menuliskan mukadimah ya. Kitab niki niku kitab Hayatus Sahabat. Hayatus Sahabat niku kitab 3 jilid. Jilid pertama tentang aqwalu Rasulillah ya, tentang mulai syahadat, zakat, puasa sampai jihad. Terus jilid kedua tentang sejarah sahabat, terus jilid ketiga niki sing kula waca niki. Ini jilid ketiga tentang mawaidu Rasulillah, mawaidu ashabihi. Mawaid ini jama'i lafadz mau'izah. Terus niku masalah-masalah kula milih niki karena waktu nggih milih sing Sayyidina Umar kalian Ali. Jadi ini cuplikan-cuplikan tentang nasihat-nasihat sing didhawuhaken dening Sayyidina Umar Sayyidina. Terus kitab niki muktamad. Artinya muktamad niku dulu ketika Said Muhammad nggih baca kitab ini. Guru-guru kula nggih mau kitab niki terus pas kula teng Mekah Said Ahmad nggih ngaji kitab niki. Jadi kitab-kitab yang bisa dipertanggungjawabkan. Iki napa? Kitab-kitab mutaakhirin tapi mutabar indah ahli sunnah. Kula waca ngene. Bismillahirrahmanirrahim. Wa akhrajal khatib. Bon 62. Wa akhrajal khatib wa Ibnu Asakir wa Ibnu Najjar an Sa'id bin Musayyab qala. Wa doa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu linnas samaniyata asyrata kalimatan. Wa doa ngekekno dasar untuk meletakkan dasar sapa Umar bin Khattab linnas maring manusa sapa wae samaniyata asyrata ing 18 apane kalimatan kalimah 18 fatwa. Hikamun kulluha utawi kabeh 18 iku dadi ana hikmah kulluha kabehane samaniyata asyara qala dawu sapa Umar. Ma'aqab taman asabuha fika bimisli antuti Allah. Ma'aqab ora iso ngekeki sanksi sira man ing wong aswa kang maksiati sapa man Allah ing Allah fika ing dalem sira. Bimisli antuti kelawan sepadane yen tono ati sira Allah ing Allah fi ing dalem akhika. Wadok lan ngletakno sira amro akhika ing posisi dulur ala ahsani ing atase posisi paling apike akhika. Hatta ya diakasi kok teko ka ing sira misangi akhika apa ma perkara ya dibuka kang iso menangno kang iso yakin apa ma ka ing sira. Wala tadunnan lan aja nyangka temen sira di kalimatin kelan kalimat. Kharajat kang metu apa kalimat min muslimin saking wong Islam, aja mbok sangka syarak ning elek. Wa anta halate sira iku tajidu metuhi sira lah maring kalimat fil khairi ing dalam keapian. Kowe metuhi mahmalan ing nggon tangguhan utawa nggon napa nggih. Nggon orientasi utawa nggon napa nggih, nggon pemaknaan cara angel mana Jawa nggih kuna maknane nggon tanggungan maksudnya nggon pemaknaan. Waman disapane wong arodo iku mentokno sapa man, mentokno manane napa nggih. Napa berpotensi lho napa. Nafsu awak dhewe man itu maring pira-pira curiga. Fala ya lumanna mongko aja nyangka temen sira man ing wong asa kang ngeleki sapa man bihi kelawan iki laman arodo. Nafsu adzona ing Mun kula maknani sitok-sitok. Sing ngene iki sing kula sinau kula sakniki nembe pas jus 3 niki. Sinau saking 3 kula tumbas pas teng Mekah. Terus kula teng Mekah niku April, nek sakniki April, Mei, Juli, Agustus, September. Kula pas sinau kula pas jilid 3. Intinya ngene, Sayyidina Umar itu seorang khalifah. Ini perlu dicatat ya, seorang khalifah. Tahu preman yo tahu, terus jadi pendiri Nabi kita tahu, kemudian setelah Nabi wafat jadi khalifah. Setelah jadi khalifah, hubungan sama orang lain tentu legal formal. Misalnya kalau orang nakal itu diberi sanksi. Nah, kalau tidak hubungan legal formal kan wong nakal dinasehati, tapi kalau hubungan legal formal kan wong nakal harus diberi sanksi. Niku mawon Sayyidina Umar dawuh ngeten nggih. Wa amro akhika ala ahsanihi hatta yaji'aka min huma yahdibuka. Posisikan saudara kamu pada posisi terbaik. Wong Islam siapa saja posisikan pada posisi terbaik. Sampai benar-benar nyata bahwa dugaan kamu dia yang terbaik itu salah karena dia ternyata orang jelek. Wala tazunanna bi kalimatin kharajat min muslimin syarrun. Kalimat apa saja yang dilontarkan orang Islam jangan kira kamu itu buruk. Selagi masih mungkin dimaknai yang positif fil khairi, dimaknai secara apa? Positif. Niki kula tak cerita sing guyon riyen. Kula niku bapak kula kiai, kula saiki ya kiai. Kiai kula dengar orang santri tua ra wae rapi. Kula niku bolak-balik bantah-bantahan mbek wali murid.
Santri ku nak seneng cawe wedok anake wong melarat. Jarene. Gus kula nabi rabi mbek anake wong melarat. Wong tuwa kula ora setuju mergo entuk anake wong melarat. Ngoten nak jenenge sombong. Padahal kula niate sakake cawe wedok iki mergo melarat. Sakake ora apik. Iki contoh. Di satu sisi sakake ning cawe wedok perawan melarat ini ibadah. Sakake wong melarat iki ibadah. Tapi kena dilakoni nentang wong tua. Nentang wong tua itu dosa. Ya jablon ge enak. Kowe komunikasi kok sepihak. Ya pancen sakake mbek wong wajib, tapi aja baca iku tok. Kowe nek ora bisa mlarat sakake wong tuam. Mergo wong tuam wis kesel ngrumat kowe ben ditokno wong sugih. Iku kok akeh santri kula sing nangis tobat. Iya, sakake lah iku ya sepihak. Sakake subjektif. Kowe ora bisa mlarat kan mergo alasan sakake ta iku. Tapi kira sakake wong tuwa. Mergo kere entuk kere, wong tua ora pensiun, paham ya? Mulane padha. Saiki misale ana santri seneng cah sugih, kuwi ora mesti sombong. Anggap bae bantu wong tua benang pensiun. Mergo numpang mah. Lho boten iki crita hukum. Posisikan saudara kamu pada posisi terbaik. Tadi nek ana santri seneng wong sugih, anggap bae pensiun wong tuane. Anggap bae bantu wong tuane. Lah anak saiki santri seneng camarat, anggap bae denurani sakake wong melarat. Jadi bener. Paham nggih? Nek ana kiai tertutup atau metu kamar, anggap bae dari maksiat. Asing ketemu anggur wong anggap bae perluasan dakwah bar to. Jadi urip ngoten apa? Paham nggih? Lho kok iki cerita iku Sayyidina Umar. Wadok amro atika ala ahsani. Posisikan dia posisi terbaik. Sekamane cara bahasa gampangnya husnudzoni cara romanto dari agama nak suka iso syukur lah. Ya iku ilmu kepeksa lah yo. Yo paham tuh ya. Ya nak itu kali ilmu iki padha ana nak santri sithik dari latihan ikhlas. Nak latihan santri nakes dari wah manfaatnya sumrambah. Kok penak terus. Sithik dari ikhlas akeh dari apa? Sumrambah. Ora tau keliru. Tapi memang demikian. Karena ini nasihatnya Sayyidina Umar, tentu tidak guyonan. Ada materinya, ada marojeknya. Gini ku Nabi nate dawuh sing populer. Ajaban diambil mukmin. Inna amrohu kullahu khairun. Sungguh menakjubkan seorang mukmin. Segala yang terkait dengan dia pasti baik. Inna amrohu kullahu khairun. Asal dengan imannya itu pasti semuanya baik. In asobathu na'ma syakara. Fakana khairun. Wa in asobatu darra sabara fakana khairan lan. Orang mukmin itu menakjubkan. Semua sisi urusannya baik. Kalau punya nikmat dia syukur, maka itu juga baik. Kalau kena bala dia sabar, maka itu juga baik. Sebab itu jangan sampai orang mukmin ini diposisikan pada posisi yang terjepit, tersangka. Sampai Kanjeng Nabi yang terkenal dawuh sampai jadi kaidah fikih yang disepakati ahli sunnah, disepakati ulama sedunia. Wonten dawuh idraul hudud bis syubhat. Fa innal imam la ayyuhti afil afwi khairun min ayyuhti afil uqubah. Orang mukmin itu jangan terburu-buru kamu kasih sanksi. Kamu kasih apa? Sanksi. Karena kalau imam seorang pemimpin atau kita seorang pemimpin siapa saja salah dalam mengampuni itu lebih baik salah dalam memberi sanksi. Fa innal imam la ayyuhti afil afwi khairun min ayyuhti afil uqubah. Salau ketemu Ruhin sampai cawe itu orang makrom. Mungkin nyongkok dekne dakwah terlalu husnudzon. Tapi husnudzon keliru ora ono kitabe. Paham ya husnudzon keliru ora ono. Tapi nak husnudzon keliru wah Ruhin selingkuh itu bahaya. Paham ya? Husnudzon iku keliru iku ora ono kisah. Tapi nak suudon keliru ana hisab. Iku jenenge fa innal imam la ayyuhti afil afwi khairan min ayyuhti afil hukum. Misalnya ana bocah mlete bengak-bengok. Kowe husnudzon, menawa cah iku saking syukur over. Syukur tapi napa? Over. Ajane bengak-bengok sarap. Ku luwe apik. Timbang kowe darani cah iku stres malah suud. Dulu ada kasus-kasus zaman masalah ini. Lah saat ini wong niku penyakit itu. Lho kula ngaji ini tak niat itu, kula istikharah. Saya itu ngaji tidak pernah main-main. Kula ingin ketemu beberapa tokoh yang Rembang karena wayah pilkada. Rembang ini wayah pilkada juga ada pelantikan menteri tadi.
Sekarang wong ubek suudon. Kiai sing lunak-lunuk ning omah jare kiai ra pengalaman. Ora ora njoba. Sing kluyuran jare kiai mafia ora tau bener. Iku setan wong sing ngomong lho napa? Jadi lunak-lunuk Pak Mustafa misalnya fatwa kiai ra pengalaman ta ora njoba. Lah kok sing isa itu kok widodo mafia. Ora tau bener, akhirnya ora kok. Mu setan sing ngomong napa? Setan. Mbok yo mukmin dikhusuk to iki. Sing ngono anggap khusuk, sing itu anggap meluaskan cakrawala apa? Jawa. Soal hakikate ora ngenteni kok nek siapa. Nah, wafiya tenan ya karwane. Lho boten iki ten. Kula niku wingi ketemu beberapa kiai, termasuk kiai-kiai langit, orang-orang sing khusuk, sing saleh. Nggih gadah santri kata. Tengen kula nunani. Nggih kusani penyakit paling setan gak mungkin goda ulama kon selingkuh terlalu jorok kon selingkuh terlalu napa jorok. Tapi ulama digoda tahasud itu dimulai dari suudzon dari dimulai napa nah saiki sampean pikir niki kula nyontokno sing kasus nyata aja dalam ilmu hadis nyebut nama itu tidak apa-apa kalau dalam kepentingan al-jarh wa ta'dil ketika kiai dengan cakrawala luas tentu punya wacana dakwah yang luas termasuk punya sekolahan yang luas. Nanti dicurigai karena dekat pejabat, dekat donatur. Lah kok nek kiai sing khusuk akibate musolane yo miring, nggon budune iku yo tutupe ilang, paham nggih? Terus kadang ape jamaah dikentongi dhewe, diimami dhewe. Khusuk dia ikhlas, tapi prestasinya ngentongi dhewe ngimami. Sing sitok pengaruhe gede tapi pejabat yo gelem, donatur mafia nggih napa? Gelem. Terus nak kowe sungdon kan enggak ada yang bener. Sing gede wae ke mafia, sing cilik mbak anggap ra pengah. Lah kowe dhewe terposisi ning ndi? Paham ya? Kowe dhewe posisi kan komentator. Padahal omongan kamu diterima. Sekarang penyakitnya orang NU, orang Muhammadiyah, tokoh di Indonesia itu begitu. Sing ekstremis dari Rarah Bil Hikmah. Engko sing Bil Hikmah dari Cemen ra pemberahan. Kapan masalah umat selesai kalau dasarnya nopo suud? Makanya dari Sidina Umar, wadu amro akhi ka ala ahsanihi. Posisikan saudara kamu pada posisi terbaik. Ini penting kalau aturakan. Mereka ini menjadi fitnah. Ya, ini menjadi apa? Fitnah. Kalau nu anggere esuk wis sinau dalu wis sinau. Mungkin anggere jam 7:30 itu mesti kula teng pasar. Mungkin badhe niku jam 8 mulang teng sana. Ngomong gak kau, lah iya Gus jadi kan maksudnya ku piye, maksudnya piye. Kan ning pasar kok wong awam, nah mulane sareng kok mas saya tenan cangkemmu. Ora omongan kan sengaja cangkemmu. Atas nama ngalimku layak mulang ning sarang, atas nama awamku ya delok anak-anak ning pasar terus klirune. Berarti jenengan kok kadang saya enak dhewe sana. Karo aku lho nek pengen gofur timbang kowe ora pangeran kok polisi ya. Tukang ngisap, tukang audit. Nah, aku roe pangeran gofur gampangan. Nanti sebenarnya kembun rokok. Aku mlebu swarga. Wedi tenan. Wah, sepunten iki ora rata sepuro. Mandi kowe tekem latih ambek atim toto. Itu masalah-masalah serius. Wado amro akhi kanapa ala ahsan. Sekarang itu penyakit terbesar dalam umat Islam itu tahasud. La tahasadu wa la tabaghadu. Jangan saling hasud. Itu hasud mesti dimulai dari suud. Termasuk masalah perempuan. Kalau nu istikharah bolak-balik Gusti, kalau nu saya ini khusuk menghindari perempuan. Napa nggih kumpul kok umum tiyang. Cara umum tiyang Jawa nu misanan kados dulu. Keluarga guru ya kados dulu. Kayak kula ketemu putrine guru kula nggih kaya dulu nggih jagongan biasa. Ketemu misanan nggih jagongan biasa. Dan nak nuruti hukum tentu tidak boleh karena kategori ajnabiyah. Nggih to. Kategori napa? Kiai-kiai bina muslimat juga ajnabiyah, bina fatat juga. Itu hukum, jelas itu ajnabiyah, haram dilihat, haram dinikmati. Mau menaik apa-apa malah mesti napa? Haram. Tak alamat. Tapi kan ada masalah sosial yang berjalan. Ketika seorang yang sok suci itu menutup diri, ternyata sing ramah ning cawe wedok iku cah nakal. Nak takok yo ramah, nak ndekne duwe kebutuhan yo dibantu, nak ana masalah sosial yo dibantu. Sehingga wong saleh gak didaya tarik, wong dolim didaya.
Mulane Nabi nak dawuh nyakang ngendikan an-nisa. Nabi badhe wafat ngendikane ora jelas mau an-nisa wong wedok. Maksude kon keduwe apa kon ngancani apa kon menes ora jelas wong ngendikan an-nisa. Kula bolak-balik matur nggih. Misalnya contoh paling gampang ngoten, kula bolak-balik matur. Nah ana tanggam katokan cekak wong nasional. Dirabi madun yo anake lagi diceluk ning diwarai qiraati, diwarai ikra. Nak dirabi wong nakal langsung diwarai domino. Padahal piye wae dirabi wong nakal mergo kadung gak dirabi madun. Piye wae faktane dirabi wong nakal mergo kadung gak dirabi. Jadi tepono kita apa kenapa ora mbok rabi misalnya mereka. Boten wani Gusti kula katut nakal. Ulama sing kalah katut misalnya gitu. Artinya itu memang masalah yang itu tadi repot menyangkut wong wedok. Nggih kula diterangno hadis tenan. Ngendikane Nabi asyu'mu fis salasah, dari wal faras wal mar'ah. Fasilitas kemewahan rumah, pangkat, jabatan termasuk al mar'ah. Perempuan itu ada jabatan. Jadi padha karo warsito harta tahta napa wanita. Kowe parek jabatan, parek subhat, aja ke jabatan kowe ra iso menentukan otoritas. Dalam era demokrasi, era kebebasan menunjukkan aksi pribadi, aktivitas pribadi. Kok ana perpu tentang tentang perempuan, tentang pornografi kok aneh. Apa meneh ana perda-perda sing pro sari? Iku mesti barokah politisi sing ngicek mambu Islam. Dalam era kebebasan kan lucu toh, ana perda sing menentang apa pornografi. Mestine wong katokan cekak ya bebas, bianan tok ngene apa? Tapi gara-gara masih ada ulama, ada partai-partai politik yang atasnamakan Islam, itu masih digulirkan dan masih jadi wacana. Ternyata ya lumayan, paling enggak akan pornografi dijamin undang-undang. Meskipun gak nganti dilarang, orang Arab dilindungi. Coba kalau sudah ada ulama yang terjun di politik, mungkin itu masuk kategori kebebasan pribadi, sehingga pornografi harus dijamin undang-undang. Artinya yang negur malah salah. Paham ya? Jadi gara-gara ada orang kiai yang mau politik, ya itu tetap gak akan diundangkan. Meskipun ya undang-undang anti pornografi gak gelap, paling tidak itu tidak akan dilindungi. Ini penting kalau aturakan. Begitu juga teori masjid. Menko ekonomi ora ya laba atau margin laba. Lah umpama ora ana politisi ora ngarah anggaran go masjid go padha. Ora ngasih lo dhuwit ngentekno dhuwit, ada gawe pasar ta minimarket. Ini gara-gara masih ada politisi muslim, masih ada tema-tema tentang pembangunan masjid, sarana beragama dan sebagainya. Nanti ketika Nabi, asyukmu termasuk di pangkat, nomor 2 perempuan. Perempuan ki ngoten. Banyak kiai-kiai sing ngalahi dakwah ning perempuan, kados Syekh Al-Bukhari napa sinten mawon. Riyen nak kolongane kiai Gus Mek mulai lonte didakwahi mulai ora bener ya apa? Tidak. Tapi berapa ribu orang yang tobat karena Gus Mek? Paham? Soal kita enggak wajib enggak wajib kula lah sebenarnya ini buatan wajib, tapi memang masalah ini masalah sensitif. Mbok pareki rawan selingkuh, mbok to ora ono tindak enggak. Jadi masalah harta tahta wanita itu terus mbok to ora ono tindak wae, mbok pareki rawan dah. Itu sebenarnya jadi kayak gede loh, enggak terus ono rondo-rondo sering sowan konsultasi. Yang pertama konsultasi hukum, sesuai konsultasi nasib. Kalau saya ini nangkah Mbak Malin apa boten Mbak Yai. Ya ini saya pikir, mungkin dia di istikharah, patutnya sopo. Mulai dijajaki. Nah, saya kira kalau rasa jadi kayak gede, rapati kro. Lalu Nabi Dawud nyakang an-nisa apa? Termasuk masalah kekuasaan ad-daulah. Ar-riyasah. Ini perlu kolaborasikan. Makanya sekarang maksud kula ngeten nggih. Kalau ada seorang soleh yang berkecimpung dakwah perempuan, kamu posisikan husnuzon. Yang menjauhi perempuan ya kamu posisikan husnuzon. Nah, ana kiai yang di rumah zuhud waroi meninggalkan dunia, ya kamu harus husnuzon. Karena dia membentengi diri dari maksiat. Yang kumpul orang banyak kamu husnuzon. Piye wae dakwah itu syarat utamanya gelem kumpul wong. Piye wae Nabi nak dawuh kan jelas kemungkaran kudu dirubah. Ciri utama ngubah nek gelem kumpul. Piye kowe iso ngrubah lonten nek dhewe ora tau gelem kumpul ora kalau gelem ngandani. Gus Mek kok akrabe bapak kula, dadi kula rahmat.
Dia nak putrane Ki Hamid Pasuruan gadah Gus Nasih, nak Ki Jamil digadah napa Gus Gusmi. Kula nu wak keluarga lha dadi ngerti. Memang itu masalah yang enggak pernah selesai. Kemungkaran gimana? Zaman kali Jogo enggak wae wong nakal-nakal. Nah, saking prone ambek wong awam darani syahadatane tekaten. Darani kalimat syahadat kalimat sodat. Kalimat apa? Sodat. Sampai secara bahasa saja dirubah. Sunan Giri protes. Mergo dene wong fikih Sunan Derajat napa protes. Sampai pas gawe wayang Tengkul si protes. Iku mansawara suratan pokoke udziba, pokoke gawe gambar mesti dhisik. Kondo Sunan Ampel saiki tengah-tengah wayang kulit saya. Mergo ora mungkin wong urip mbek gepeng ora. Jadi ku tengah-tengah. Nak wayang Tengkul itu haram. Paham ya? Nak orang nganggo wayang ora ono media gak baru tengah-tengah ya kulit gepeng. Mulane kiai-kiai sing fanatik nak duwe ukiran manuk sing ukuran timbul niku pas gulune diketok. Mergo nek ketokan bulu jare gak urip. Padahal jare mbah gepeng kok wis ra urip. Ra usah kok ketok mbah gepeng kok wis uga. Coba tadi gue cerita betapa dulu itu ada mediasi. Lo nanti cerita tengah sini gimana sampean wae eling bola lima kalau nanti cerita. Aku Yazid Al-Bustami saking PD ning pengiran nanti tanglet Gusti. Kalau nak ning swarga kancane sinten? Dadi ora kok tak kembu swarga ta ora. Kula nak ning swarga kancane sinten? Bodene PD sak kelas dhek foto male ra pantes ana kancane. Mergo swargane VIP. Dadi kok rutin bareng gak swarga kelas teras. Monggon dapur. Mulbune swarga liwat sabar. Wah, liwat jalur apa? Sabar jihad ra tau. Infak ra tau liwat sabar. Sabar ditakdir ngono kok betah ngono tak. Suara. Akhirnya pengiran dijawab. Kowe sebenarnya swarga kancane si A. Soale kancane Karmen soe jeneng Jawa. Wareng dipuarani teng desa niku jupule wong niku kumpul wong sing nyabu-nyabu sing mabuk-mabuk. Mau mabuk-mabuk nang warung. Are Abu Yazid balik kanan. Wah, ngipiku salah. Pas balik kanan dicelok ambek kiai sing kumpul nakal. Ya Abu Yazid, yo bener kula kancane jenengan ning swarga. Dene cerita ilmu kan. Cocokan. Aku iso kakalan kok ngono. Tiang sing minum niku, nggih sing minum niku. Kula boten derek minum, kula nggih biasa ngombe teh, ngombe kopi standar mawon. Ini niku kula dawahi, sing separo sakniki pun boten minum, pun teng masjid. Sing separo tugas jenengan. Kiai formal tekan nang Bato preman. Abu Yazid kiai formal, kiai waras kaya mana kiai waras. Akhirnya Abu Yazid ngetokno kewaliane, anak buam kon delok wajahku. Nek ora tobat to diundang Abu Yazid. Wah, akhirnya yo wong waline terus. Hei kaumku, lihatlah ini wajah Abu Yazid. Dulu langsung tobat kabeh. Jadi satu. Cerita gitu berulang zaman Wali Songo. Ono Sunan Derajat Kiri, ono Kali Jogo. Era sekarang, ono model kados Kiai Memun, Kiai Nawawi, wonten kados Gusmi. Itu kalau yang sama tabakur ya rukun. Bapak nu akrab kalian Gusmi. Kulo sering keren karo Gusmi, cocokan keris mbek bapak, model-model bapak ora seneng keris lah, Gusmi ya bakat napa? Riyen jamaah mantap. Niku riyen namine pertama Jantiko. Jamiah anti koler niku riyen namanya sange bapak. Kula menangi gurga-gurduki dua beli. Famlane kula bae kiai syariat lan yo mari iki syariat iki uraan lan dadi ngeten iki ora jelas. Paham ge, dadi ora jelas. Artine mau nyekseni padha ono gunane ngono. Di kula ono ambek wong Mustofa ya hormat, ambek wong ra jelas karo mantu hormat dadi nek. Ini iki cerita wadok amro akhi ka ala posisikan temanmu posisi terbaik. Wong mukmin kok ora apik piye? Sampeyan saiki tak bedheki mon. Contoh paling gampang. Wong kuliah ning Amerika ning Australia cara lahir wae elek, mesti sekuler, mesti wong pacaran. Mbok takokno piye wae ana Islam ning kono gawane mahasiswa sing kuliah sing pacaran. Ora ngono sejarah santri nobatno wong Kristen. Nek ada kuliah ngedak ada Kristen kok di Islamno pirang. Pangeran mbok arahi. Ngono iku pangeran ra kena jiwa. Dia nyai puluhan tahun mesti lho di prestasi Islamno wong. Sing bocah gedaan malah di prestasi. Islamno napa? Wong pangeran kok warai. Paham ya? Nah, aku takoki, lha hukume pacaran sih kok haram. Lah tapi nyatane kok mari itu hidayah. Lah hidayate pangeran, haram ke hidayah itu nang pangeran kan padha wae. Paham ta? Hukume pacaran dia haram. Tapi dia Islamno wong ya apik.
Pacaran desa haram juga masalah. Kok haram campur ngeki hidayat, nah cara pangeran buatan apa? Buatan masalah. Yo contoh gampang kalau bolak-balik nyontono. Nak pangeran ora kena dikandani. Ya paluma, ya. Wong tukang jagongan ning dalan hukume piye? Elek wong nganggur. Tina ana kecelakaan tercepat sing nolong mereka. Mau ora ana wong ning dalan susah lho kecelakaan. Nggih boten. Pangeran mbok warai, paham? Umpama ora ana wong tukang jagongan ning dalan negara kangelan bayar Satpol PP. Itu ribuan, tapi gara-gara orang nganggur jutaan dan berseliweran di jalan, tiap orang kecelakaan, ono emergensi, cepat tanggap, paham ya? Sedurunge ono polisi, orang-orang aparat negara itu cepat tanggap, itu pengangguran kabeh. Ternyata itu ono hikmah wong nganggur ning dalan-dalan. Mereka adalah sing cepat tanggap, nek ono kecelakaan. Nek pengiran dikandani ke arah aku, mulane kandani malaikat ini alamu malah salah, ke arah aku. Aku pengiran kok bukan. Ku contoh-contoh betapa kita mau tinggal bersaksi. Mau urip mau nyekseni tok nak pangeran kuwasa, pangeran Rahman. Pangeran mumpun ngoten mawon rasa kacan tingkah. Rasa monis sanasine tak wong zina haram. Lah nek hukume wong zina kok mesti sul khotimah ra mesti kadang romati diparingi to. Hukume kafir piye haram maksiat. Tapi nak wong iku sing kafir mbok gedhinge ra kena iso wae kok berakibat husnul khotimah. Kaya apa gedenge Nabi ning Wahsy. Wis kafir mateni wong paling disenengi, rupane mateni Sayyid Ham. Tapi akhirnya diparingi apa? Tobat. Jadi kowe kudu iso bedakno kekafiran haram, zina haram, nyolong haram. Tapi pencuri, penzina, pengkafir iku wong iso bro. Paham iki disebut la ta'ala kamnal amrin apa? Syai'un aw yatu fa alaihim ayu adzibahum fa innahum ku pangeran kafir. Paham ya? Mengenai saat ini mulai latihan gitu. Itu ngaji ini latihan husnudon. Latihan apa? Husnudon itu butuh latihan aja. Narasi drengki. Husnudon itu butuh apa? Yang barang apik kok butuh latihan. Nah elek pinter dewe. Utek nek elek lho. Dijak apik kok butuh apa? Utek nek elek dijak apik. Latihan. Elek rasa kelas. Bener ra karo. Utek ku nek elek. Nah, pulang lagi ya, belajar. Buat dia ditamu, kan? Ya, cilik sing drengki kok ten. Wah, dia nyebut jeneng, lagi. Saiki gede sak dinut, gak kena dinut. Iki gede pancane pejabat terus dhuwit tok. Masuk iki gede mesti diridani pangeran. Jabu ge, nek iki cilik ora mesti ya usun. Padha wae. Iki cilik ora gede mesti diridani pangeran, iki cilik apa? Ora mesti. Tapi kan iki gede parak subhan, dia gede parak subhan, ke parak drengki ya men padha wae ya. Subhan di marin rokok, drengki ya mari apa? Jago ge. Nah terjinan seperti itu. Aku ora mau ditunya, karo ditunya. Aku tak pola buku. Cara aku ora duwe cara. Aku wong sufi, dadi ro dunya karo duwe to. Ditunya pangeran. Tak aku ngaji Quran ya paluma biasa. Mana ngaji Quran. Kitab yang bawa wajah lah ada ngaji Quran yang kitab Quran sebelum ya faluma ya sa wa yaquma yurid paham nggih apa ya faluma ya ya falung lakoni sapa Allah mak ngopo ya sak kang dikersakno sapa Allah terserah pangeran pangeran kok saenake dhewe kudu saenake sing duwe rasa enak sing duwe diatur diintervensi ngangkat menteri ora diintervensi pemerintah pangeran diintervensi. Enak donga-donga kanjeng Nabi ra seneng jare kanjeng Nabi. Pangeran dibok demo. Jare donga masalah di mana apa? Pangeran. Sudah donga ora lepas. Pangeran dibok apa? Ora apa-apa. Wong iki terus wadok. Ini kita nari nasihat tenan. Wadok amro akhika ala ahsani hatta yati'aka min rumah ya juga. Waman arada nafsu li Tuhan fala yaluman man asal. Waman kata masirahu kanat al khiyarah yadi wa alaika bi ikhwani sidqi. Wa alaika lan netepono sira bi ikhwani sidqi kelawan kanca-kanca sing bener. Ta ismong urip sira fi aknafi ing dalam panduan-panduan ikhwana sidqi. Fa innahum zinatun fir raha wa udatun fil bala. Wa alaika bi sidqi wa in qatalakan. Iki mulai ekstrem nasihat Siti Nama. Wa alaika bi sidqi wa in qatal.
Wa alaika lan netepono sira bisidqi lan kejujuran. Wa ing kotalaka senan bento iso mateni mbok kejujuran ka ing sira. Wala ta'arrud lan aja nyinggung-nyinggung sira utawa marek-marek sira. Sanggo kata ta'arrud kados tata najalin di ta'i di bang setunggal sima ing dalam perkara layani kang ora penting apa mah. Wala tas'al amma lam yakun fa inna fi ma kana syughlan amma lam yakun. Wala tas'alan ojo takok sira utawa aja masalahno sira amma sanging apa wae lam yakun kang urung terjadi apa mah. Mergo fa inna fi makana mongko sak temne iku ing dalam barang sing wis ana sing wis terjadi suhlan iku wis ana kesibukan. Amma sanging apa wae lam yakun kang ora ana apa mah. Mun iki ben keduman kabeh sing pindah mesti dinali sing pindah sing nampak. Mun jenengan mengira cukup kene. Kalau ada ni, semula wa akhrajal Baihaqi. Wa akhrajal Baihaqi an Ali bin Abi Thalib niki. Sing pun kepake. Wa akhrajal Baihaqi an Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu qala, dawuh sapa Ali bin Abi Thalib zaman dereng dadi khalifah. Niki nasihate Sayyidina Ali teng Sayyidina Umar. Jadi Ali dereng khalifah, Sayyidina Umar dados napa? Khalifah. Niku dinasihati Sayyidina Ali, ya Amirul Mukminin. In sarroka antal haqqa bi sahibaika fa akthir al amal. In sarroka lamun bungahno ka ing sira. Apa antal haqqa yen to nyusuli sira, maksude berposisi sira, sederajat sira utawa napa wis nyusuli sira bi sahibaika. He Umar, nak kowe kepengin derajatem kaya kanca loromu, rupane Kanjeng Nabi mbek Abu Bakar, nggih. Maksude sahibaika sinten? Kanjeng Nabi mbek sinten? Abu Bakar. Fa'aksir mongko nyendhak sira al amala ing angen-angen. Kowe nak angen-angen jaga akeh, jogakan tingkam. Wa kullan mangano sira dunas sabu aja sampe warak. Wa aksir lan nyendhakno sira al izar ing sarung. Iki jamaah tabligh kaya PKS. Singkrang. Itu dalile jamaah napa? Wakfat. Sinkronisasi. Warkok niki. Iki sing ditiru wong sufi-sufi. Lha niku kan bar bakat khalifah. Warkok lan nyuwek sira alqamis ing jubah. Dadi nak klambenan sing setengah suwek, setengah rusak. Wah, kan iki sing angke-angke kaya terlakoni. Warkok alqam. Jubah apik kan nyuwek ben ora kedunya. Sandal ora oleh anyar, wasif lan jahit sira anak lagi sandal. Dadi klambine suwek, sandale suwek. Macem. Warkok alqamis wasifan itu lagi talhak bihima, kowe lagi iso duwe posisi atau di derajat kaya Kanjeng Nabi kaya Abu Bakar. Wis gak ngarah kok ngakoni. Iki nasihate Sayyidina Ali sing sinten? Sayyidina Umar. Kadza fitansi. Wa akhraja Ibnu fil Khilya an Ali radhiyallahu qala. Iki cek nasihati Sayyidina Umar. Laisal khairu ayyaksura maluka wa waladuka walakinil khairu ayyaksura ilmuka. Laisa ora ana apa al khairu kaapian gua ayak sira ento ada apa malu ka dunya sira wala duka lan ana sira. Walakinil khairu tapi nek kaapian gua ayak sira ento ada apa ilmu ka apa ilmu sira. Wa ilmulan gedhe apa ilmu ka apa nyepuro sira. Dan iki sing gedhe kula terangno sing niki. Masalah jahit sandal, jahit apa nek kuat dilakoni nek ora ya wis. Sing warga melarat merasa diketokno wis ketok. Maksude nak dadi khalifah ben gak sombong lambene suwe. Lah aku ora usah suwe wis ketok melarat. Dadi ora usah suwe ben wis ketok melarat. Paham yo wis ketok wis ketok. Sementing niki wa antubahiyan nas bi ibadati rabbi. Wa antubahiya lan nyento bangga sira. Dombagani sira anasa ing manusa bi ibadati rabbi. Kelawan unsur ibadah ning pangeran sira. Niki lakoni tenan kene sampean kepengin slamet iki lakoni tenan. Mubah bil ibadah ini sakniki pun saiki wau kula nerangno pokoke dua inti. Siji wong Islam kelangan masalah husnudzon. Mergo dia penyakit napa suud. Nomor kalih ilang kebanggaan terhadap ibadah. Misal mari wong Islam hancur, ilang kebanggaan terhadap napa ibadah. Lah wong kiai bedino iso asik mbek maca tasbih, maca tahmid. Lho kenal SPC kok bangga. Kenal bupati napa? Mukruli tamu nek mergo kenal bupati gubernur. Santri ini ya podo ini bangga bagi kiai ini mergo disewani bupati gubernur. Harusnya orang Islam itu latihan bangga mergo nglakoni ibadah. Mubah itu kebanggaan sing gak sombong bahasa Arabnya nama mubah.
Niki kelangan, kita niku kelangan. Lho kula mulang ngeten iki bangga. Kula kelar salat subuh bangga. Kula seneng deres Quran bangga. Kula nu mboten krana drengki. Umpama suatu saat kula ditakdir kenal presiden, mboten ngarah bangga kula tambah kaya bangga kula kenal santri. Nah, sampean ngomong, oh, itu kan utopis, Gus. Tidak bisa. Orang yang tauhidnya kuat itu jelas bisa. Sangat bisa. Nah, orang itu berarti kumprung. Berarti orang pati Islam ini. Perlu dibaptis mana itu. Misalnya ngeten nggih, tauhid itu iso dilatih dengan ilmu. Misalnya misalnya sing kula ngalami sak kula. Kula niku nate di kakak wakil bupati. Kula setiap saat iso kenal bupati. Tapi kan iso dihitung misalnya. Lho Gus ndak iso tenan Gus wong ora bangga kenal bupati. Lah nek ra iso, justru bangga aku sing ra iso ngene tak terang. Carane wis gampang. Aku iki wong alim sing sering maca Quran. Misale aku eling, saiki aku berpijak ning ndi? Ning bumi. Aku eling, kebutuhanku mendesak detik ini adalah bumi. Aku iso napas be oksigen. Kebutuhan saya detik ini juga pada oksigen. Aku iso melihat karena mata. Kebutuhan detik saya ini pada mata. Dan itu semua kaitannya be Allah, ora be SBY, ora be JK, ora be bupati. Tentu aku akan teringat terus setiap detik bahwa Allah lah yang terpenting. Bagaimana mungkin aku iso bangga mbek liyane wong per detik otakku wis ngono. Kok rasem. Wah, nek ngono yo iya lha yo kowe latihan ngono kok malah takok. Kowe dilatih ulama kok malah takok, lu tekem. Paham? Wong-wong wis kena hijab kabeh, sampai janggal wong kenal presiden Rabaga Kelantar. Wis kena hijab, wong ora kena hijab ki biasa. Yo ora anti tapi biasa. Nanti keliru drengki jenenge. Paham ya nanti keliru jenenge apa? Drengki. Kenal wadon bangga, kenal menteri ra bangga drengki jenenge napa? Tapi orang yang keberhadiran Allah tinggi tentu mudah sekali, tidak bangga mudah sekali. Sekarang juga saya tak butuh bumi tempat saya berpijak. Saya butuh oksigen, tempat sarana untuk saya bisa bernafas. Tentu dengan kehadiran itu kan presiden nomor sekian, menteri nomor sekian, bahkan bojo anak nomor sekian. Lho kalau kan iso bangga piye? Mulane Quran iku nglatih. Kul ara'aitum in asbaha ma'ukum ghoran fama ya'tikum bimai. Piye misale setiap saat banyu sing dadi rahmatku tak cabut. Amman hadzal ladzi yarzuqukum in amsaka apa? Rizqa. Kita didikte. Piye misale setiap saat zat sing maringi rezeki kowe rezekine ditarik. Sehingga intimidasi Quran ini nglatih wong mbok wedine mbek Allah Subhanahu wa taala. Iku tauhid iso dilatih bil ilmi iso. Lha misale ngeten kula ditegir kenal menteri pangan misale wis ora usah menteri kesejahteraan rakyat. Misale aku saiki ditegir kenal sakrat setahun. Umurku saiki misale 40 tahun. Aku ya tau marum mbek kancaku ya suwen. 40 tahun ra kenal jaiku ya wis mangan ya wis malah aku bodoh to nek dadekno dekne penting. Dia tuh tidak pernah penting dalam umur 40 tahun saya yang masalah. Kok saiki kenal sak jam tak anggap penting bento-bentone wong barang sak jam anyar dianggap penting ngalano sing 40. Iku aku diutek ta diutek. Mulane dari Siti Ali kul hal yastabil ladina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun. Wong-wong sing iman tem ya'lamuna anna amruna biyadillah. Yaf'alu ma biasa. Wa anna umuruna biyadillah. Kul man biyadi malakutu kulli. Iku ya'lamun wal ladina la ya'lamun. La ya'lamun ya iku mau kenal menteri baga, kenal bupati iku layak lamun niku. Paham ya? Lho gedeng ora oleh bangga gitu. Engko ngono kete gedeng. Gedeng gelem duwike. Malah elek nek yo. Boten selama ini kula dianggap kaya utopis. Apa mungkin Gus wong ra bangga kenal menteri, kenal presiden? Mungkin sekali bagi orang mukmin sangat mungkin. Lho kula boten sama kula sering ditambah. Kula ngutusane bupati nak teng Rabang paling aku ati ngadepi. Terus kalau tak arani gedeng pejabat yo ora dekne sering ndongakno pejabat tapi tak arani seneng ya Pak diundang ra tau. Kalau diundang fokus kali-kali ra fokus tengah acara kabupaten. Cara nopo? Nah acarane bergo seneng kiai gedeng Rembang wis akeh. Aku nang kono tambal sulam paling rapati ana gunane. Lah anak ra teko ya mulang kiai ora mulang. Koordinir kuwi kutuk teronggaman wae wong nganggur. Mesti gali buata tapi itu anak malah ber. Tiba-tiba apa? Orang itu harus melatih diri. Sebetulnya tauhid itu bisa dilatih bil ilmi. Napa bil ilmi? Carane ngelatih ngoten nggih. Contoh paling gampang ngoten nggih. Sekarang misalnya
Kanjeng Nabi nak donga pas tahajud tak mesti ya khaliqas samawati wal ardi ya fatiros samawati wal ardi. Niku nak kanggo wong sing hadir tenan sadar. Bumi ini setiap detik, setiap saat iso diguncang lewat gempa. Iso dibelah lewat khosfu, kayak kasusnya padang bumi membelahnya. Dengan begitu saya sadar, ya Allah, betapa rentannya saya. Karena setiap saat bumi bisa hancur. Dan detik ini juga saya butuh bumi tempat saya berpijak. Saya sekarang butuh oksigen. Kalaupun oksigen melimpah, saya butuh kesehatan paru-paru saya untuk menghisap oksigen. Butuh kesehatan hidung saya. Walhasil fi kulli hal saya butuh jeneng. Akhirnya mau isa muni Allah Akbar, subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar. Ya, lah umpama keberhadiran Allah begitu kuat, terus aku kenal menteri nggih biasa. Ya biasa, ini biasa banget. Saya bukan nggak pernah ketemu menteri, pernah saya satu ruangan dengan menteri biasa. Dia biasa mau standar. Kalau tugas saya kerja, kalau tugas saya sebagai ulama, ya sudah biasa. Ini seneng kalau nasihati si binali wa antubahiyan nas bi ibadati rabbik. Iku Umar masih khalifah. Margo iku kudu bangga mergo ibadah mek pengen. Lan banggamu kadang-kadang manusa tubahiyan nas. Saya mboten banggane mergo kenal pecah. Lho kula mboten ngarep kula ralat. Jemban umpama wala-wale zaman kula ketemu menteri kok iki biasa, Mas. Artinya biasa nggih biasa. Lah senenge seneng, padha karo tamu rogen ya seneng kula nu sederhana kok. Tamune rogen ya seneng, tamune menteri ya napa? Tauhid itu bisa dilatih, kebanggaan akan Allah itu bisa dilatih. Dimulai dari hal-hal yang kecil yang kita setiap saat butuh, misalnya oksigen, bumi tempat kita berpijak. Mana pengiran es budak terus ngendikan sapa sing sombong, sing gak nampa kodok kodarku. Fal yakhruj min tahti sama'i wa ardi. Wis metu cuma nggon bumi ku, cuma nggon langit. Wal yasub program siwai kono golek pangeran liya, pangeran mungtung. Pangeran liya. Sing belum dadi pangeran ya sapa. Mudah sekali. Mulane niki penting nasihat niki. Wa antubahiyan nas bi ibadati rabbik, ya. Saniki boten kenal ketua partai wis senenge ra karo. Nah, ini dengan kulon wonten rombongan bis. Soan muhemen iki antar bosok. Nggih, cerita do bangga mek kula wis cerita. Mergo dari ibuke pernah keluarga. Nek zaman kula nggih. Nak ke bangga syukur ya apik, Pak. Nak bangga nyombongi aku ya rugi. Kalau rugi sih. Lah aku sebagai kenal pangeran, lah aku sebagai kenal makhluk. Samongi ora apa. Ya tapi kalau bakat keramat, tapi tak ada di wedi itu orang mutu. Ya keramat itu penting. Jadi ulama kita keramat. Mau keramat tak ngamuk ora. Iku, wonge mutu. Nah kula mboten, wonge tobat to. Lha wae terus kudu dilatih. Tauhid kudu dilatih, paham nggih? Kudu dicelup meneh dibakti. Cara ning Kristen ana banyu kuning, ning Islam ki wonten Islam iki dicelup sibghatullah wa man ahsanu minallahi napa sibgha. Ki kuwi namane sibgha ora dicelup. Tauhid kudu sering dicelup. Ya dicelup ulama kan iki dicas, paham kene. Ya ana sing pembiale di ulama ora ana, tapi kan mati. Tiba ngomong sopan ra jelas glundrunge. Sibghatullah wa man ahsanu minallahi napa sibgha. Itu dilatih, carane nglatih piye? Katene kul atuhajuna nasillah wa rabbuna wa rabbukum walana amaluna walakum amaluna. Kok kowe bantah urusan pangeran piye? Masalah pangeran wis benar. Cek cara ibadah salah lah ya Allah tetap jadi pangeran, ibadahku salah lah ya Allah tetap jadi pangeran. Kok bantah piye? Pangeran jadi pangeran wis final. Kul atuhajuna fillah wa rabbuna wa Kue kecewa be pangeran, yo pangeran dadi pangeran. Ibadah salah yo pangeran tetep pangeran. Ibadah salah yo pangeran tetep. Mulane wong Yahudi ditantang be wong Islam, kul atuhajuna nafillah wa rabbuna wa rabbukum. Ya padha ibadah kita nggih ngoten. Kula bejeran ngoten. Bahwa kemakhlukan kita itu wis final. Takdire makhluk nak duwe karep jarang kesampe. Ya wis apa. Lho kula niku dadi utang di masalah, tapi kon ngeluh kok. Ya biasa misalnya diutang kepengen nyaur di masalah kepengen selesai, tapi kalau nak dulu Gusti kalau kepengen selesai, tapi potongan makhluk ya mesti selesai. Ya biasa, gak kesempatan buat. Kalau nggak tahu kepengen dari uang tadi kayak gede di pengaruh kan.
Lan wiridan tertinggi nak cara hikam ilahi ana ya ana anta ya napa anta. Wiridan hikam ngono ana wa ilahi ana wa anta ilahi ana wa anta. Maksude Gusti kemakhlukan kula wis final dadi pangerane jenengan ya wis final. Mane jare Abdul Qadir bareng nek budrek kan ilahi anta wahdun fis sama wa ana wahidun fil ardi. Jenengan ning dhuwur wis final, takdir kula ning ngisor ya wis final. Wis padha viral. Tapi yo tiru, iso jane tiru. Sing jelas iku ana tauhid kula mawon. Gampang-gampang ya eling bumi, eling oksigen. Ya to nek tak baptis iki wae, iku jenenge ngetes tauhid. Padha urip ning kene diurus pangeran yang perantuan ya apa? Pangeran padha. Urip ning kene di masalah ning kono ya ana apa? Masalah padha. Mergo masalah iku gawat dadi pangeran lebih gawat masalah enggak di rivalitas. Nglasani ka? Nglasani ka. Paham pangeran napa? Nglasani. Mulane wiridan sing tenanan wa antu bahiyan nas di ibadati napa? Kamu harus bangga. Kula mulang bangga. Wong kula nak di masalah ekonomi iki. Di masalah ekonomi kok musyawarah mbek bojo kula. Nak jam ngaji bojo kula senenge ra karuan. Jare bojo kula niki kula crita nikmat. Kula mboten nate Gus roh jenengan sumeneng kok pas mulang. Saurip-urip kula paling seneng pas mulang ngeten. Engko nek bar mulang ditumpuk meneh. Yo. Mergo tak anggap kula mulang wis pokoke paling jos. Pokoke kula mulang wis anggap paling pareng pengiran pas mulang. Mereka mesti bener. Pas ngene bener to. Mosok pas ngene selingkuh ya ora iso mulang. Pas ngene korupsi ya ora iso, pas buat di korupsi. Nyalon ya ora iso pas mulang. Pokoke pas bener, saiki mesti pas bener. Ora kuwe dhewe. Sampeyan ra usah ngono kiai kok kuwe dhewe. Wong sing lakoni dhewe ora kepikiran apa kok kepikiran. Kulo sering takok jang. Gus, wong sing ra roh kadang anggap jenengan sombong. Lah wong sing nglakoni dhewe ora ngrasa sombong ngene lho. Dekne gak monis aku sombong wis udon salah dekne. Wong aku mau seneng kok over senengku ngono. Lah karo dekne kurang pegawean hukume aku. Nah, dekne ngrasa bener kon rene aku patut be aku tak tetep sombong dekne tetep tawadhu. Nek ora sing nek bledek dekne. Wong kudu iso bedakno. Sing sombong ku tawadhu sing ora bil ilmi. Tawadhu dengan tanda kutip ora bil ilmi. Misalnya kados kula sowan ning gone kanca akrab. Orang mangan sik. Mergo aku yakin dikai mangan. Iku jenenge ora sombong. Iku sing bener. Ambek sing sopan tapi kurang ajar. Ah mangan sik ora mesti dikai mangan. Pangeran luwih seneng sing sombong. Misalnya kados kula. Kula niku mboten kepikiran blas ben niku uripku piye ra kepikiran. Gusti zaman kula cilik berangkang ra iso golek dhuwit iso mangan, mun saiki gagah ra iso golek mangan. Zaman aku cilik buahe jenengan pinter ngekek aku mangan, saiki ra pinter. Buangkune. Bangkune. Lah nek wong tawadhu kadang kan ngene. Rezeki wae pangeran kadang wis ekonomi lah, sarjana ekonomi ra mesti iso mangan, kadang miskin lah, kadang rezeki angel. Pangeran ora seneng ana ngruwet-ruwet mikir ngono iku ora. Mergo kurang ajar, jenenge napa? Tawangane tawadhu tapi kurang. Pangeran luwih seneng sing ngono iku. Gusti, zaman kula lahir ra iso apa-apa jenenge iso ngekeki mangan, mun isih gagah iso bodho di barak pala jo. Kowe jujur ae kok pangeran. Oh, paham ya no? Pangeran paling seneng nek ana wong tawakal mal ismam. Ismam membagi buta. Lho kula mboten nate lho terlintas ning Yogya iso ngaji iso mulang. Tapi mulai riyen kula yakin. Gusti jenengan nitipno ilmu Quran teng kula. Kadung nitipno jarekan mulang. Mesti ana sing tak ulang. Lho mulai dhisik kula yakin lho. Ya ora tau donga. Lah kula dititipi ilmu pangeran. Pangeran najibno ulang. Lah nek dikai sing diulang gak pangeran keliru teorine. Lan kula yakin ana sing tak ulang. Gampang. Yakin pol lan tak yakin lho. Ora usah poso, ora usah tirakat bisa tirakat mboten nate. Semoga kontrak kula mbek pangeran Gusti jenengan sing aturan iki sing nglampahi. Mosok ngongkon mulang ora ana sing di. Kudu ya. Lha iku jenis sopan. Wong butuh ainul yakin ning gone ketentuane Allah Subhanahu wa taala. Ora oleh ke mamang ku sing ora bener. Walau nama mamang ibadah larung mesti ditompo niku mboten angsal. Nggih, kados wingi teng hikam mboten angsal. Mesti ditompo, mesti pangeran nampa. Nek sampean kuwatir salah carane ngeten cara hikam. Gus tapi ibadahku kan mesti bener. Nek ora mesti bener mesti ditampa pangeran. Kowe cara mikir aja ngono.
Ibadah ora bener, tapi Allah iku zat sing paling tukang nampa ibadah. Perkarane pangeran. Ndong nggih pancen ngoten. Wingi kan sampean kula ulang hikam. Ru'yatut taksir fil ibadah minasyirkil khafi. Pangeran kan carane nglatih ngeten iki. Rabbil fir warham wa anta khairur rahimin wa anta khairul ghafirin. Gusti kula iki jenengan sepuro, bukan karena kita layak di sepuro atau karena istighfar kita benar kepada kita tidak benar. Kita mantap di sepuro wa anta khairur rahimin wa anta khairul ghafirin. Jadi kita itu udah ada ujubnya. Nak kowe mantep ditampa krana ngamal mbak bener ku jenenge ujub. Kita mantep ditampa mergo Allah khairur rahimin khairul ghafirin. Mane Kanjeng Nabi nak nglatih donga kan ngoten. Rabbi ini dalam tunasi zulman kabira kasira wala yaghfiru dzunuba illa anta. Faghfirli fa innaka khairul ghafirin fa innaka arhamur rahim. Bukan mengisnatkan ke kita, nangis atau ning awakmu salah. Kudu yakin. Man kula yakin anu yakin, dosa kula disepuro ada. Lah berarti jenengan mantep bener, ora mantep bener aku mantep pangeranku bener aku ora tau bakas awakku. Paham ge? Kula yakin Gusti nek sifate jenengan khairul ghafirin tenan. Ngono tok kula sebenarnya mati kula ge yakin nek sifate jenengan arhamur rahim niku tenan. Dene sing rapati yakin ya wonten bitas semriku. Nah kula pun yakin ora tapi jadi delok nggih desain redaksi Quran mek hadis ku sami. Rabbi fir warham anta khairur rahim. Bukan karena kitanya benar, tapi karena Allah khairur rahimin khairul ghafir. Tomene dosa mi apa? Mulane hikam nak merokokasi pinter. Fa ayu qadaril insan hatta yakuna lahu dzambun la yasahu aku rabbi. Manusa ora sampah, lalat kecil. Cara film-film Cina manusa lalat kecil. Fa ayu qadaril insan hatta yakuna lahu dzambun la yasahu aku rabbi. Kamane pangeran di gedung tingkat. Kamane pangeran sing di gedung mewah. Ana semut cilik nang wakal. Semut cilik sak budi-budike semut ora ana pengaruhe ning rubuhe gedung tang ngadeke gedung. Mulane jarene hikam manusa kadare sepiro. Kok nganti dekne duwe dosa sing kabeh sepurane pangeran akeh dosane dekne. Maksudnya dosane manusa sak akeh agak ana pengaruhe. Fa ayu qadarin insan hatta yakuna lahu dzambun la yasahu akhurab bi manusa jumlahe kok sepiro kadare wis kok kanthi dosa sing pangeran sepurane racu ora. Ya kok mau semut cilik nakal ning gedung mewah, mbok berdigatan, mbok cek senam, cek pencilaan, cek ahli detli, cek ahli kungfu, tak nganti sing rebono gedung. Paham wong sing nakal semut cilik ning gedung mewah. Lah nakale Mustofa ning bumi iki kok semut cilik nakal ning gedung. Ora ana pengaruh. Kok nganti kira mantep pangeran nyepuro iku piye? Mulane Abu Nawas wong bodhik, terakhir donga nggih ngoten. Dunuki nisu adir rimai. Fahab ditobata yazal jalali. Alasane nggih ngoten. Ilahi lasulil firdausi ahla wal aqwa ala naril jahim. Tapi alasannya kan ngoten. Ya Allah, ketika dosa saya banyak, saya tetap yakin kalau ampunan engkau lebih banyak. Burda nggih mantan penyair, dia juga orang tidak benar. Tapi ketika dia tobat nggih ngoten. Ya nafsula taknati min zallatin azuma innal kaba'ira fil ghufranikal lama. La alla rahmata rabbih na yaqsimuha ta'ti ala hasabil isyan. Kadang rahmat Allah taala diketokno malah lewat wong sing maksiat. Maksudnya lewat maksiat ngeten lho. Nah Kanjeng Nabi mlebu swarga wajar. Wong Nabi ora mlebu swarga. Saiki Umar mantan preman pasar ukat, mantan pembunuh diparingi tobat ya akhirnya mlebu swarga. Wahsi mantan pembunuh Hamzah ya akhirnya mlebu swarga. Lan teng hikam wonten crita sing kula nut nggih niku crita. Ketika ana wali donga teng Multazam, ya Allah selamatkan saya dari dosa besar maupun kecil. Kalau jenenge wali orang arah donga dik sugih. Jawabe pangeran enak. Nak kowe ra dosa fa ena ada ghufrani. Lah sifat ghafur ku ra nganggo. Aku piye-piye di sifat kok. Lan kula dadi kiye kusuk nemen-nemen ya Allah. Lah wong awam iso manfaatno gofure pangeran aku kiye kok ora iso. Goblok ta piye? Aku kan kusuk nemen-nemen mau. Wong awam iso manfaatno gofure pangeran kok aku ora iso. Mau kadang toko ku ya udah protes. Kula mboten ate salat tahiyat masjid. Ya kadang ana toko sing ora ngate. Gus kula tak inget-inget mboten ate kula. Ora jenengan salat tahiyat masjid. Yo pentingnya kiai ngene kira ana wajib tak lakoni ya. Ora ana wajib terus apa?
Mereka kula gini nikmati gopure pangeran. Lah nek maksa salat tahiyat yo kosel tenan. Kok biasa ya kosel. Lah ora ketel piye kula kiai. Bar subuh nyemak mbak-mbak, bariku mulang ning sarang kok terus opo kok nang ribet. Lah nek maksa ibadah kan kesel malah putus asa malah ra karu. Ana kuwe bangun ora ate masjid urip ngurmat sapi sawah jumatan pisan nek ora tahiyat apa? Masjid. Aja tiru, tapi mesti bener ya. Jadi aku rata kiat masjid, kita paling gajarannya agak akuah. Maksud kula nggih ngoten, wong awame manfaat toko beri pangeran. Masa aku kiai ini oh. Lan aku mau diatur wong awam menawa. Bondo de karbo ra karbo ya. Pokoke ana ilmune. Lan jare Nabi sementing dosa gedhe ku aduh, jare Nabi istanibu asab almu dika. Dosa gedhe kok mateni wong zina. Wong sing gedhe-gedhe aduh ra sithik-sithik cara mata SMS bojohi karpo ra karpo. Bener-bener Islam ku enak lho, long. Wadah nek khusus wong berlebihan. Dosa gedhe mo dosa cilik ngrasani wong mok astagfirullah. Umpama ora ana wong ngrasani iku ora ana al-jarh wa ta'dil, ora ana kebenaran sing terkuat. Barokah lonte tabu, barokah wong kecangkeman. Lho kula nate debat tenan ambek kiai khusuk. Kula matur ngene. Tak cara kula pangeran gawe wong kecangkeman kok wae gedhe. Umpama wong sopan kabeh kok jenengan dunya rusak. Lho sekarang lonte menjadi tabu karena masyarakat kita ekstrim, bahasane ku lonte. WTS. Wong penyakit masyarakat, bahasa wartawan buka penyakit napa? Masyarakat. Umpama wong bahasane sopan kabeh, lonte darani wanita harapan itu ya tahun. Iku ra ana takbihul masihat, barang elek ora dijorokno. Padahal ciri utama Quran iku wala taqrabu zina innahu kana fahisyata wa sa'a. Ciri utama Quran nak welek dielekno, istilah fahisyah. Masyarakat kita ini sudah baik. Nak darani wong nakal lonte. Sehingga dengan sendirinya ana pengadilan sosial. Umpama wong sopan kabeh sing lonte ra diarani lonte lah kadang tobaté ditampa pangeran. Wo repot. Mulane hukum ya hukum tapi yang sedang berjalan ku nek mati iku kersane pangeran. Hukume wong sing ape anteng ning omah tapi wong ning dalan-dalan yo ben iku kersane pangeran. Nyatane nek ana kecelakaan mereka sing memberi pertolongan. Terus saiki sampean tak bedhei. Wong sing ra keluarga kiai, ra keluarga santri, wedi hamil di luar nikah, wedi omongane masyarakat ta wedi kiai. Wedi omongane masyarakat. Paham ya? Dianggap kecolongan, dianggap artinya bahasa kasarnya masyarakat ini positif. Mulane kula bolak-balik matur, kula nate maca teng riwayat Imam Ahmad bin Hanbal, la taqu musa'ah hatta la yuqala fil ardi lidzalim antazzalim. Sebagian ayat Allah itu tidak akan mencabut barokatul ardi selagi wong dolim ijek darani itu. Jadi kita harus tetap kita arani lonte. Bahwa kita punya harapan dia tobat iya. Tapi bahasa-bahasa untuk yang dolim tetap kita katakan dolim. Meskipun tentu ada dakwah bil hikmah. Mergo nek ora rusak. Kiai jebule mau piro lho. Wong anti lonte piye wae masyarakat mergo ngecap elek. Engko nek ana kawin di luar nikah di anak iku anak jadah, anak haram. Iku sobat ibuke iso ditampa tobaté nek wis mati dipateni anake. Omongane masyarakat yo keliru. Keliru lah tapi sementing wong dadi anti zina, bukan keliru Allah. Sementing dadi ana wong anti zina. Iku sementing ra iku lah. Lah soal omongane masyarakat keliru meneh masyarakat kadang kiai ngomong yo keliru, ora masalah keliru ora usah bebakan, paham ya? Lho soal akhire omongane keliru masalah lah, sementing wong dadi anti. Mergo kok anake diarani anak napa? Ini penting kula aturaken. Ini wadok amro akhi ka ala ahsan. Dengan demikian kita punya tradisi apa yang terjadi di masyarakat itu bagus. Mergo kabeh kita anggap ana hikmah. Kita tengandani anak-anak aja ning dalan-dalan, kita tetap santri ora ning dalan-dalan. Tapi nek Allah nedir wong di dalan-dalan ya keben. Nyatane mereka orang yang tercepat ana kecelakaan. Nah, orang kecopetan yang mereka orang tercepat yang memberi pertolongan. Pergi terus nih, kapan-kapan dibahas malah. Kalau terus akan juga sih. Wala yakilla amalun fi taqwan, wa kaifa yakillu ma yutaqabbal. Ini termasuk. Wala khairu fid dunya illa li ahadi rajulain.
Rajulun adnaba dzamban fa wa yudariku dzalika bi taubati. Aw rajulun yusari'u fil khairat. Lan iki sing kula aturaken. Wala yaqilu lan ora dadi sithik apa amalun amal fi taqwan ing dalem amal sithik lan takwa iku aja anggap sithik. Wa kaifa yaqilu hale kaya apa dianggap sithik apa ma perkara yutaqabbalu kang den tampa apa mah. Bagaimana mungkin amal sing ditampa mbok anggap sithik. Ini penting kula aturaken aja sampai pepeh ana amal-amal gede kenyepelekno amal sing cilik. Pun iki nganti material kula niati ben menangi malam Jumat. Jadi ngaji ini berakhir menangi malam napa? Jumat. Nyata. Kula contohaken nggih. Sak top-tope Menko Kesra sing diplot mensejahterakan Pak. Iku umpama entuk sumbangan 50 juta, misale saiki bahak untuk sumbangan Menko Kesra 50 juta misale. Umurku saiki 40 tahun, lagi duwe 50 juta. Aku wis tau urip 40 tahun. Mungkin pas kelahiranku diutangi tangga 20.000. Mungkin dhisik aku gak cilik ibuku ora iso mangan, isane mangan diutangi tangga beras 20 di. Sebetulnya amal-amal kecil ini yang menopang kehidupan. Masyarakat Indonesia mayoritas uripe iku kok utang kok tulung pinulung. Ora komen kok guys. Tapi saiki Jokono era proposal gampang, UKM gampang, wong sawangane hubungane mbek pejabat mbek bangun lagi pirang di. No, lagi pirang. Lah nek iku ditampa pangeran dadi amal sing gedhe. Paham, kula niku bolak-balik matur kampanye teng putih-putih. Saiki akeh wong silau mergo sering untuk sumbangan besar. Padahal hakikatnya yang menopang hidup kita ini hal-hal kecil. Saiki misalnya Abu Rizal Bakri sugih blegedhe. Anak 4 kelahiran sing nulung tanggam sing duwe sepeda motor, utawa tanggam sing duwe mobil tepak, mobil elek. Orang arah kowe ngenteni emergensi ditulung fasilitas negara. Paham ya? Bojo mbek kelahiran. Sing iso nulung tanggam sing ngutangi 50.000 100.000. Ora usah ngenteni menteri kesehatan. Mulane jare Sayyidina Ali, wa kaifa yaqillu ma yutaqabbal, bagaimana kamu anggap kecil sesuatu sing iso keteriman. Paham ya? Yo diterima Allah, yo diterima sing terkait. Ini mulai lagi sifat Sayyidina Ali seorang Amirul Mukminin wa kaifa yaqillu ma yutaqabbal. Biar gak ada keangkuhan ya di antara kita ora ono napa? Kamu dan ngakoni fungsi sosial sing berjalan.